warahmatullahi wabarakatuh. Kita saking kelompok 3 monolog badhe ngaturaken perkenalan rumiyin. Kepangaken nami kula Huwaini Rifatul Amelia saking absen kalih dasa. Pikantuk minangka paraga. Kula Agnida Anewalatif saking absen gangsal ing kelompok menika kula kagungan tugas dados editor. Kula Muhammad Surul Akbar saking absen kalih dasa 6 dados golek musik. Kula Sasuna Maria saking absen 3 pikantuk tatanan panggung. Matur suwun. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Huwaini Rifatul Amelia, perwakilan saking kelompok 3. Kula saking kelas 11 sedasa. Aku iki bingung sumpah. Urip kuwi sing angel dudu matematika. Dudu catatan sejarah sing ra ana ujunge. Lan dudu ulangan mendadak sing nggarai jantungku dadi duk. Tapi sing angel kuwi ngadepi ibuku dhewe. Ibu iki wonge alus. Perhatian nang aku. Tresno nang aku. Tapi yen ngamuk suarane iso geter-geter pager. Tanggoku pun sampai geter-geter. Apa maneh aku sing bendino ngadepi rambutku ki lho merontok. Baraku mulai sekolah. Tasku iki jalan geger. Ringetku cek kocor-kocor. Duk, mulai sekolah iku gak langsung gelayar. Nanti resi ikono lawake. Ibu ngempiti kelambi lah enak. CAP ngelayah dilut. Gusti. Aku iki mari sedina budek pelajaran. Ya perang karo hawa panas nak kelas. Aduh omong karo koncoku. Mbok yo energiku sing karek seiti iki gak diserang. Bu, Ibu. Tapi yo piye maneh. Aku tetep ngelempiti. Tetep tak rapehno kabeh ku kelambi. Rampung ngelempiti. Tak kira wis mari kan dramae. Karepku kapen jeleneh dilut. Duk, jemuran kuwi lho nang dijoko. Arep mendung. Bu. Mendung wae gorong teko. Sampeyan iki BMKG ta? Tapi aku tetep dikit jemuran. Karo nyawang langit koyok korban FTV. Napa? Mung uripku iku mek munggah meduna jemuran tok. Bar dikit jemuran. Oke lah. Wayahe aku istirahat. Duk, kumbahanmu sing nang ember ku lho. Kape megadeno sarang lawat ta? Bu, Ibu, aku iki dudu ilmuwan sing neliti kumbahan nang ember
Tadi sarang lopo. Aku iki arek sekolah pucean. Kadang aku yang melas karo awakku dhewe. Koncoku bar mulai sekolah. Iso istirahat, iso ngele awake. Lah aku gorong sempet ambekan. Dok, nang diewangi kene lho. Ibu iki akeh penggawean. Ojo turu dhisik. Aku iki kadang ngerasakno koyo artis sinetron. Melayu-melayu nggawa sapu. Melayu-melayu nggawa jemuran. Mesakne aku iki. Tapi lucune yen aku berengut titik. Ibu iki ngajari kowe. Sik meneh iku gak kaget karo urip. Ibu iki ngajari kowe tertib. Tertib yo tertib, Bu, tapi mentalku sing rusak. Tapi jujur ya, omongane ibu ki ana benere. Yen aku meneh urip dhewe, ra ono ibu. Gak ngerti penggawean omah. Piye aku urip? Makane basi yo aku ngedumel kaya ngono, aku tetep nglakoni apa sing dikongkon ibu. Lan aku percaya seandainya omelane ibu didadekno lagu, pasti mlebu Billboard. Akhirnya aku mikir, yen omelan saben dina sing ibu kekno nang aku iku iso dadi kenangan sing tak eling besok. Aku sadar yen omelan iku isine tresnone ibu gawe aku sing ra ono enteke.